Kula nuwun sewu, lajeng kenging menapa? Menawi tetela mekaten lajeng kadang kula ipe Yayi Harya Suman matur bilih Pandhawa sampun pecah. Lah iki. Ya kaya ngono kuwi hambek para wadul sing gawene nglinci picarang papak. Nyebar wisa lan racun. Nek rasamu piye Destarata? Lugunipun kula pitaya sawetahipun anak-anak kula Pandhawa sampun pecah. Sababe? Sabab nalika semanten wonten kuwanda cacahipun 6 ingkang setunggal pawestri ingkang jaler gangsal. Menika cetha kuwandanipun anak-anak kula Pandhawa miwah Yayi Kunti Nalibrata. Oh, dadi kowe percaya? Inggih kula pitaya Pandhawa sampun pecah Pemban. Jaja mentaplerki netap duka yayasini bijaja bang mawingo-wingo kumedhot padhaning ati netra kocak ngundarandir Om ilahing awit namastu namasida Druna kula Pemban kowe wis nocokke rasa kelawan Begawan Bisma nggih sampun otak-atik entelnging batinmu ora ariken jagatmu padakno karo Resi Bisma. Sampun Pemban. Kinten kula mboten tebih. Kula pitaya nek Pandhawa sampun pecah. Durna kemawon sing kudu dikukut sak mangke. Ning kula pitaya Pandhawa tasih gesang. Kunti Reneo. Samar pamoring suksma ingsun prihatin waspa gumijil dudatan po karya sangkang rinemekan Gusti
gelung rinu sak arnyo jagat Hyang Agung Kang Murba Misesa Bawana nadyan kabanjuta pun Destarata kula mboten badhe suwala minangka lintuning kalepatan kula dewa kebangetan temen jebul ora mung wuta mripatku nanging uga wuta batinku tenan. Pandu. Muduna saka kasuwargan sedhela. Tili ana anak-anakmu Pandhawa lan bojomu si Kunthi ibu kang utama. Aduh mati tenan aku. Aku arep ngucap apa? Ya iki wae. Nggonku mung tansah mugong kekarepaning anak satemah dadi wong Bambung kepaung sata Kurawa kabeh dadi wong rusak. Rama Penemban kapejana kula kewala nyatanipun Yayi Kunthi lan Pandhawa tasih sugeng Rama Penemban. Aku ora wenang paring pidana. Sedarata, nadyan kowe ora weruh ning nyatane kowe bisa ngrasake tekane Kunthi, Puntadewa, Bratasena Permadi lan kembar. Kakang Adipati pangabekti kula mugi katur mati tenan aku. Wadipati Puntadewa ngaturaken pangabekti, Arjuna ngaturaken sembah. Wah, bektiku katura Destarata bapakku. Wah, pangabekti kula katur nggih. Wah. Sakala tatanana ingkang sami kuwawa hangucap dupiri Sang Adipati Destarata mandhap saking dampar garuyah sigra hangrangkul Sang Dewi Kunthi keket hanglus-lus lungsening Sang Puntadewa tambuh sotaning kalih anggendong Tyaswi Gena remuk rempuk kaya dadi rempon tiase kaya sinigar jejantunge. Aduh, mati tenan aku Kunthi. Apuranen aku Kunthi. Yen wis mbok apura gage ngono patrem jojohno dadanipun Kakang. Kakang Adipati, mbok inggih sampun. Kula sowan mriki mboten badhe damel ribet. Anakmu Puntadewa iki inggih Adipati. Oh, Pandu.
kowe wis ndisiki mati. Siat ora bisa nyipati anak-anakmu. Pangabekti kula katur kowe Janaka jare wong bagus. Lumaing bumi kruping langit ora ana tandinge. Restarata bapakku bektiku katur. Aduh Bratasena. Kakang. Inggih Bratasena menika ingkang krida nalika semanten wonten tengah-tengahing latu. Geni murup mangalat-alat kula Puntadewa Permati lan kembar dipun geret dipun gendong lan dipun sunggi istunipun waleh-waleh menapa kakang sareng saged lumumpat-lumpati dahana ing mriku wonten tiyang sudra setunggal dipun tangleti naminipun Demang Purocana. Piyambakipun dinesek dening anak kula lajeng ngaku bilih sejatosipun piyambakipun ingkang dipun dawuhi Yasa Balegala lan sasampunipun kula lan Pandhawa kepati nendra wonten salebeting Balegala inggih Demang Purocana menika ingkang dipun dawuhi ngobong. Pancen perkawis menika sampun dipun sengaja. Inggih labet saking niatipun ingkang rayipe inggih menika pun Harya Sengkuni inggih Harya Suman ingkang darbe sedyawon badhe ngicali kula lan anak-anak kula saking lumahing bumi Astina mriki Kakang Dipati. Oh. Aduh. Raja mentaplir kinetap duka yayah sinipi jojo bang mawingo-wingo netra kocak ngundarandir. Wah wis wah druhun tenan kowe Sengkuni. Rama Pramban nyuwun pangapunten lajeng kados pundi perkawis kok kados mekaten. Bisma iki kang minangka dadi pasekseni. Ucape Kunti bener, ora luput. Setemene Kunti ora bakal matur apa-apa ning ngersamu nanging kaparenging dat sing murwing dat reh ning nyatane ora ana ala tumaming becik saiki kewiyak wadimu. Mangsa bodho anggonmu bakal madangke kahanan iki ngelingono. Kurawa ya darah Saptawarga, Pandhawa ya darah Saptawarga. Sengkuni, werene. Druhun bangsa telek wis umah. Kowe biyen saka Plasa Jenar katut rene melu Mbak Yumu mergo Mbak Yumu Gendari iki dadi bojoku. Mbak Yumu tak pek bojo. Kowe melu tak kukup ana kene. Gaweamu supaya momong anak-anakku Sata Kurawa dadiya becik, dadiya apik. Ning aja mbok wulang dadi wong seneng memateni. Aduh, Sengkuni. Sing mbok tandur mung rasa gething keburu sengit, sing mbok tandur mung rasa memungsuhan. Mula dadine ya kaya ngene iki. Anggep apa kowe kok wani gawe cara mateni Pandhawa Drohon? Negara semene Jembare kuwi mung titipan. Sengkuni iki titipane Yayi Prabu Pandhu Dewanata. Aku iki dadi ratu mung wakil makili Yayi Pandhu sing wis ora ana saksuwene Pandhawa isih cilik-cilik.
Nek wis gedhe tetep negara iki diwenehke menyang Pandhawa. Lah kok dadi kowe bangsat elek? Kowe gawe rekodaya cilakan ning Pandhawa anggep apa? Nek donya iki ana Sengkuni genep 4 mesti bakal kiamat. Aduh, Gendari. Kowe duwe adi kok kaya ngene. Iki dudu menungsa nang kesusupan setan iki, Suman. Kakang Dipati. Nggih sampun sanget-sanget anggen paduka ndukani dhateng adi kula. Mboten sawetahipun paduka menika lepat. Dadi kowe seneng nek anakmu dadi ratu sleggang-slegeng, keceh bondo, lungguh sila tumpang sikil edek, ning ancik-ancik Pandhawa. Iya, kowe seneng. Sampun dados jejibanipun tiyang sepuh paduka menika bapakne Sata Kurawa. Sampun sak mesinipun mulai paduka ngupaya kamukten kangge putra-putra paduka Sata Kurawa lho sinuwun. Golek kamukten kena ning aja ngitak-itak karo sedulur. Aduh, mati tenan aku. Sengkuni. Kula wonten pangandikan ngadawu. Bangke nenem sing mbok wenehke aku dek mben kae sapa? Ayo kowe omong Sengkuni. Gage. Bangke cacah 6 jarene siji wedok sing 5 lanang. Sing mbok akokke Kunti karo Pandhawa. Kae sapa? Menika iya iki Pandhawa jek urip jek utuh. Meleka mripatmu nole ora ana Pandhawa jek utuh. Tegese kowe mateni wong sing mbok cemplungke geni. Kowe ngaku Sengkuni, ngaku. Orang ngaku gecek dasmu. Nyanti mau? Kesah. Wah, druhun. Bakune bangke cacah 6 mau dudu Pandhawa. Dudu Pandhawa karo Yayi Kunti. Iki Yayi Kunti sing urip. Sampun to Kakang Dipati, kula nyuwun pangapunten. Kula sowan mriki namung kepengin nambani raos kapang kula dhateng paduka miwah kadang-kadang kula. Iya semanten ugi kula Kanjeng Modipati. Bratasena isih ning kono. Isih aku ning kene. Kunti, rungokno. Aku duwe penemu Kurawa mukti, Pandhawa uga kudu mukti. Kula sowan mriki mboten kepengin badhe nyuwun kamukten Kakang. Ora, aku ngerti yen to jiwamu luhur. Aku weruh. Ning iki saka rasa pangrasaku dhewe. Kanggo nyapih kahanan iki supaya Pandhawa karo Kurawa upama to ngadeg padha dhuwure, upama ndodhok padha cendheke. Rama Penemban, piye Destarata kula nyuwun pangestu. Kula badhe peparing dumateng Kunti sak anak-anakipun inggih menika wujudipun alas ngrentani nggih Wanamarta. Senajan masih wujud wana nanging jembar hangilak-ilak persesetan pepagut. Kula lilakaken dinten menika dhateng Kunti sak yoganipun supados yasa lan bebodra kutha enggal negari enggal wonten ing papan mriku ingkang dipun ajab saged tetep Pandhawa mulya Gemah Ripah Lojinawi. Kakang Dipati,
Kula ngaturaken panuwun nanging babar pisan kula sowan mriki mboten badhe nyenyuwun. Namung kewala lajeng kepareng paduka kados pundi. Aku percaya sakputuhe lamun tok anak-anakmu kabeh kuwi wong perwira. Mula kang saka kuwi mangsa Bodha Kunthi kabeh Purbawasesana kowe lan sak anak-anakmu kabeh ya Kunthi. Wong-wong ramian ingkang sasongko kumenyar mangrengga rumeng puri Dipati inggih ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Puntadewa kula wonten dawuh wau Bratasena apa Permadi kula wonten dawuh lan si kembar kang isih cilik kula wonten dawuh wae kaya sana trontong-trontong sulak ing pepadang mangsa bodho kahanan iki kabeh ya nggih tak percayakake piye cara 1000 cara kang bakal mbok tindakake yen to mbutuhake perbeya grobak ana kaya wedhi tawunen kaya banyu bondo brana pices negara Ngastina kanggo yasa kutha enggal ingkang mapan ana ing papan alas mertani. Nuwun inggih Wadipati. Iya ngestokke dawuhmu. Lan maneh ya nggih Mbah Mutalkanda Bisma mung mekas marang sira lan uga sira Kunthi inggih. Tetepno pangestimu kang prayitna ngati-ati. Tekaning kanugrahan gedhe mono mung kudu kanthi cara jinangkah njangkae kudu nganggo lakuning dharma darmaning satya utama. Mapan ning bumi ngendi wae junjungen budayane tepunga karo kang padha cikal bakal kang mapan ning kono sayekti sira bakal manggih yiwana. Yang lungeng kadung mangkong Waku sawangen jagate Bratasena nganggo netra batin mriyen isih padhang tetrawangan bakale aku kasembatan mulyake Babu Kunthi Puntadewa kakangku jlamprong lan kembar ya ora ana peteng babar pisan padhang jinglang bakale kang mbok sandang nggih budhalo Bratasena. Gendar. Kaya ngono kuwi lho dadi ibu sing becik ki ngono.
ora wegah mapan ana dadah. Ora cilik ati dipamrih pati. Aku mbiyen duwe pepenginan kaya Yayi Prabu Pandhu duwe anak mung sethithik. Nyatane tenan anak ki nek mung sethithik panggula wentahe Permati dasare ibune ibu kang utama. Aku mbiyen wis tau kandha karo kowe, aku mung kepengin duwe anak loro orane telu, munggah-munggahe oke-okehe nenem. Ning dapurmu jak leren sewengi wae nesu kowe. Anak kok 100. Nyatanipun nggih. Sedaya menika saking paduka mboten saking kula. Ya. Ning mergo aku nuruti karepmu. Rama Berban. Kados titipun ning gati, titi mangsa menika kula sakwetahipun namung cumadong dawuh. Destarata ya. Yai Druna, kula wonten panjenengan dawuh pun Mbah. Ayo meminta marang panguwasa ning dagang Murwengdat. Muga-muga dinirgakno Kang Yaswa kang sedya hayu, tansah manggi rahayu. Ngeslakno kita gagaran santosa warna oh